Aduh, Bojang. Mbok. Lagi mun mang nandi rek ambek Kang Peri sik ubut-ubut budal kaya ngono iku lho. Lah awak tuwa sadang koyo ngene iki ta. Mangisuk jerene kate budal luwe. Banteng-banteng kuning ya wis ditukokno. Lah kok iso gak nguntal dhisik wae lak mangan dhisik ta. Lah kok mati? Ora cepot. Enak ya diuntal dhewe ae bandeng kuning mang kadung tuku sak kilo. Lah wong serabi-serabi tak tukokno sego golong wae tak cepaki. Lah kok iso gak dipangan dhisik moro minggat ae wong loro mangko. Wong jajan-jajan perno 7 ngono ya wis tak tukokno. Kare jeneng abang tok iki lho petang piring gorong tak gaekno. Sembarang wis dituruti, minggat-minggat yo gak pamit. Mati. Ya opo? Carane iso waras arek loro iku. Ya ampun lek jalane tombo nang bak semagi ku nek disembur. Oleh duit le, lon mun. Beranang praene yen mun. Engko beranang gletek kalah Don. Lho nda, ngoe cek salai. Koyo ngene gedene ngono. Anu e Don. Keele. Heh. Teko. Lah urung didu ya matek ta lek kon teko. Goblok kon iki. Ya diwara pitike kena aratan ta Don kono. Goblok temen. Iki wani piro ya Don? Lah lek pokok gulune kan plontir dhisik masih 15 juta ya wani ta mun. Lah kirane metu ta 10. Gak kuat koyo e. Pokok dhuwure 5 gak apa-apa wis gak rugi mbanyoni awak. Bleh. Ayo bleh. Kok bodoh temen rek arek iki. Untiren dhisik gulune. Tapi salah durung metu Don. Lho kesuwen arek iki untiren dhisik nang ayo wis. Oh iya. Ah. Duwe bleh, kesuwen iki kok bleh. Cud. Oh. Gambreng. Gambreng le. Gambres. Sablok, sablok, Samplo le. Lah. sablok, Hei. sablok, sablok. Ayo, gambreng. Gambreng. Pokol. Ale. Pokol breng. Jedosna kayaknya. Wah. Oh, doa. Wah. Muter nak. Jombo oleh ono ya, Mbok. Aduh, Bojang. Mbok. Lho, Mbok. Mbok apa kok, Mbok? Mbok, per ceper. Mbok. Duh nak diceper marek. Per ceper.
Duh, arek kure nanti. Mbok. Mbok, jong ini lah, Mbok. Apa, Mbak? Aki cukup nih, tampute. Mbok. Loh, gelasnya. Kok iso? Iya. Coba. Mbak, Sikile mano. Mbok. Sisi, ngombe. Mbok. mau biar sih, Mbak. Mau biar sih, Mbak. Entek nombok. Lo Mbak, masih deket Mbak. Aja ninggal aku deh, Mbak. Wes ojo tambah nangis. Lah karena dhisik Kakang mang. Mbak betul. Mbok. Sadar. Mbok. Wis tanale ojo nangis ae. Joko nolong putih ambek balsem sih Aki. Tapi jetane. Joko nolong putih. Jadi, Mbak. Ya golek ono di kamar-kamar kono lho. Mbok. Sepurane ya, Mbok. Aku gak niat nggawe Riko koyo ngene. Mbok, sadar ta lah, Mbok. Mbok. Cepet. Lah kok suwi temen sih? Karena Mbak Tindi. Dek, bupet kono lho, di selorokan. Gak rumah, Mbak. Duh, ngene rek. Bos kayak ngene, Mbok. Lah lek penggawean mbok diselek Caul. Yo sabar, jenenge wong wacapi yo ngene iki, suwe, ribet. Mergane Rene Riko kok sapi cacingan. Sapi cacingan apane, Sir? Sesuai raimu tak sikat lho. Marine lapon kon. Hadah, si takon maneh rek. Riko iki lho, onjo kok mbote nang cak temon. Selak bosok iki lho mbotene. Oh iya sih. Tapi warane senang cak temon, aku sih gak kober ngomong golek wong liya. Lah kok penak men si Riko ngomong golek wong liya. Lah Riko wis diburi dhisik ngono kok. Lah iya, Yer. Aku sih durung gak iletong, Yer. Durung mati mentok gek wetan. Durung njoko mbote lah. Terus kapan Yer aku iso ngasuh? Ya mbok Riko, bare penggawean kabeh kate dilakoni. Mari duwe kaya apa sih? Yo gawe nyambung urip ta, Yer. Cine ngebul tandange. Lah ya Caul, kale ya tandange Riko sing ngebul. Tapi kok iso raine Riko sing ireng. Kamu ireng, kamu sangat ireng. Ngenyek. Mbak kamu nonton ini, Mbak. Lah yo le, opo le? Tangan-tangane barang anyep. Mbok. Lah semen kok tambah ya kaya foto sih, Mbak. Ya apa Mbak iki, Mbak? Lah kate yo opo le? Kono lah karo ojo tambah nangis tok ae ta lah, ngari tambah bingung. Lho, le. Ya apa iki, Mbak? Wis, kono ojo nangis tok ae. Golek ono Caca ambek Mbak Agewe iki. Kok sik takon di golek ono. Iya. Mbok, sing ini ya, Mbok. Mbok. Ya Allah. Mbok, astagfirullahaladzim, ngono Mbok. Astagfirullah. Mbok nyebut to, Mbok. Astagfirullahaladzim, ngono Mbok. Nyebut. Astagfirullahaladzim, ngono Mbok. Oke, Mbok. Ya Allah. Mbok, sadar Mbok. Mbok nyebut to, Mbok. Astagfirullahaladzim, ngono Mbok. Astagfirullahaladzim. Duh, lah karena dhisik Kakang, Mang. Mbok, ya Allah. Nyebut to, Mbok, nyebut astagfirullahaladzim, ngono Mbok. Kakang mana ndi yo? Mbok. Wis yo, Mbak Mas. Lampean penjapet karo gak tau plong-plong ininya. Ora. Ya lodong timbangane mau gak bayar wong iki nek temon.
Temen saiki sik kere kon ku. Kok ini rupane ya ta? Bapak wis aku nyacak nyetir di, nyacak nyetir di. Iki pokoknya Ora. oh men wingi sok gun mame nek saudas sak nek gawe. Tambah iki pacane kok glinggangin sampean lho. Wis ta Ladin, gak apa-apa lotrong. Kenek ge penagihan loyong-loyong nang mburi-mburi kono. Sing sepeda abang cek awet rijik. Ayo nyabutan ya. Tak setire aku kepingin. Tiba pokoknya. Baba wis aku kepingin kok. Tuh men iki. Ayo kita Penak tadi. penak iki. Tapi berebut tuh mau. Ayo, numpak oh. Kok aku mobil ngene, Din? Loh. Wah. Ketire dhuwure, Din. Kok iso sih, Mi? Cadin, tangi yo Cadin. Aduh. Tangi-tangi patakmu. Aduh. Aduh. Din. Iki lho gak kena cepot lagi sepedae, Din. Aduh. Oke, Mi. Din. Aduh. Barek mah kok disitine gak oleh. Iki lho, ngadeko. Pedae Kok tekno. ngono. Sikil kuwi ketindik lho. Kok tambah loro tadi lho. Tekno sepedae. Lah sikilku dipethot dhisik tadi. Aduh. Aduh. Sing iki lho sing isor. Tadi Mi. Oke, Mi. Aduh. Aduh. Rusuh kabeh wis. Mbarek ana apa sele, he? Kok iso iku lho ana sepedaan dicegat ning ngarepe pas. Oke, Mi. Empok kula Mi ngulon, Mi. Ayo, Mi. Loh, lah apa ombok le? Lah wong wingi kepethuk aku dodol jamu ya ora apa-apa, sehat seger waras. Apa tunggake budal ya, Yan? Ih. Mama kontin. Apa Gak eling-eling tok, Mi, Mbak. Hah? Gak eling-eling kena apa? Mosok tiba? Ora tiba. Ayo wis ngulon, Mi. Oh, kok iso rek? Wis Din, sepeda iki terno mole Din. Ambek golek ana Kang Medon ambek Gimon ya. Melok aku Yan. Lho, wis golek ana dhisik ambek iki terno sepedae. Ayo le. Le. Nya. Lare mote pada iki ndi? Loh. Lah remote apane sih wong sepeda remote iso remote lho. Wis nang golek ana Gimon. Ayo wis, Mi. Ngono jare sematke Nya. Wis rek mati PT ku iki engko rek. Oke, menang mun, gabung menang mun. Yo, mamune lek pitik petirne ocol-ocol kono. Menang wis. Kene gampang tak dusane. Kalau diurung duwe ndek sare. Kene bos, duwe bos. Deloken mun. Lek sing jenenge Gambreng ping 11 ora tau kalah blas. Ngono le. Sing pinter lek golekne duit cacakne. Endi bos, duwe bos. Iki lho totoane. Ah, iki wis kalah ngono nab-nabluk. Dicoba ambek sing iki Kang Mun. Wah. Ojo aku matek petikmu. Soale Gambreng menang ping 11 ya, gak tau kalah blas. Don. Ya jelas ta lek iki. Mbarek lek DPT kudu rumat bleh. Ojo diumbar ae, cek penak. Waduh, gak kagak nampakane aku lagi rumati PT ngene iki. Lah lek gak karo pakane gak usah ngingu petik bleh. Lah ngono kepin menang. Lah iya mun, latekku lho bleh. Jamune tok lho 1 juta sedina. Waduh, lah jamu apa Don? Ya jamu ndoke mara tuwa mun. Wis Don, Mas Don. Wis ya, Cok, gak usah digeduni wong duwe sakmene ae. Ayo Don.
Iya, wis cak mau nama nambah awak kapan-kapan ae dicoba maneh. Oke, siapno duwike. Oke. Aron, selen. Cair gambreng. Aduh, Mbok. Mbok. Aduh. Jeng, apa oke tani iki mangko, Jeng? Kayak Mbok. ngiling, Mbok. Mbok. Mari juga wedang iki juga wedang mana sih? Mari iki Nyacak. parah. Lah iya juga wedang mana sih? Mbok. Mbok. Sing kena, Diperisakno mari, Mbak. sik tala. Iki mang opo? Gak apa-apa, Mbak. Wonge lo waras, moro-moro gak iling-iling koyo ngene. Ya gak mungkin ta, Jeng. Lek wong tuwek gak apa-apa sampe kok ngene iki lho. Mbok. Mbok. Aduh. Ngene lho iki mang asline, Mbak. Tapi sampeyan aja muring-muring yo. Lho iya, sing kena Jeng mari kon kapakno mbok iki. Mari tiba ta ya apa? Kok sampe kok ngene? Lho Jeng, sampe neratap kok ngene awake. Tiba ta? Mang iku aku kondo, Mbak. Lek aku kate rujukan ambek Cak Mul. Mari ngono wonge dadi koyo ngene, gak eling-eling koyo ngene. Lah kon kok bodoh temen Jeng. Lah jere sampean winane oleh. Yo nang aku oleh, tapi aku ae sing ngomong. Yo karepku cek gak ngrepoti sampean, Mbak, aku. Lah terus lek ngene iki, ya tambah ngrepoti kon iki. Terus opo iki? Kono rumah sakit ah? Ya percuma ta lek wong koyo ngene iki dikono rumah sakit kon niku. Kon niku dadi wong wedok mbok sing tegas Jeng. Wingi mbok ya sampe dodol jamu dhewe gara-gara kon. Saiki wong tuwek sampe kok semaput koyo ngene iki lho. Ya gara-gara kon. Duh, jan gak iso ngrumat wong tuwek blas lek kon niku bodoh. Lah kate yo opo maneh, Mbak? Wis kadung kondo nang mbok. Sopo ro lek mbok dadi koyo ngene? Akhirnya jangan betul ayah apa begini. Kon niku wis aja nangis ae, mbok iku ora apa-apa. Saking semaput, ambek nerotok iki awake. Lakar peri ambek gimun mang yo nandi. Kok iso iku lho kok suwe temen. Udin-udine kon golek ya gak teko-teko. Mbak, apa aku tak metu ae yo teko omah kene? Lah iso aku ngrepoti tok i. Duh, Jeng. Lah wis wong tuwek loro tambah kate minggat iku lho. Bodohmu kok nemen-temen sih, Jeng. Utakmu lho kan dalen ndi? Kok gak ada pikiran blas. Lah aku ngrepoti tok, Mbak, nek kene. Lah masih ngono kadane mbok sik koyo ngene. Aduh. Kon iki aja nangis ae, mbok iki nemen. Dodol, gak nguntal lah kon. Ablas ae. Lah pundi tiange niki Dek Gimon? Lah nggih Pak De. Lah mosok medhi ya. Kok dikancing. Mosok kate kok nguntal lawang iki. Duh, nade mesti. Tai. Kamu te banti mangko takon sauti. Wah, kok ngutus temen-temen. Waduh, wis aja dumek kae PT iku, Don. Engko tukokno jamu. Dumek kae bongkong kok iki. Enak kon, kali nukono jamu kene sik duwe banyune.
Waduh, kon iki jan ribut banyon tok, Don. Kuwowo ta kon iki? Barek piro emang menawi? Lah kok sik takon aku iku lho, koyoke kon mang nampa dhuwit 6 juta. 6 juta. Lah iya no. Lah ini kok 6 juta, Don. Lah 2 juta ya apa jelas-jelas 6 juta kok. Oh iya sih. Wis berarti kon kok tak kayak swidak. Lah kae telek elek duit swidake. Lah piro? Lah lek umume boto iku ya mun. Lek menange juragane 6 juta, nah botone iku ya 600 ta. Wah koni. Ah, iku lek boto premium, Don. Lah kon boto gak mateng. Teh. Waduh, nanti rek mesti. Paling bojomu bocah lumrah lho mun. Wis pokoke aku ya apa-apa njauk 600.000. Kon nang 6 juta wae kae swidak. Umroh kakikmu wah. Waduh. Mbok mati, Don. Hah? Dungaren mun mati. Kon salah-salah tak gebang lho cangkemmu lho. Kok iso tuane mati kudu ngarani lho. Kon iku ya apa, Deng? Gedeng. Wah, hapus-hapus kon iki. Lho kok iso? Long biasa mbok gak tau matek kok matek. Wah, kon salah-salah tak gebang temenan lho, Don. Sing mati ki mbokmu. Temenan ta, Mun? Lah iki mesti. Ladi mon duduk enak. Lah iki sedon pengen dhuwur iki, Don. Mesti wae aku iki. Mun Kakang jangan ngulon. Mbok kulon gak ono. Iya. Aduh, mbok turun ninggal tanda tangan blas, Mun. Mati, Mun. Wis kon tenang ae, Don. Engko rek mati aku sing nanggung slametane. Boleh, Mun. Oleh nangis pengen ae mbok tak gebang temenan lho, Don. Mbok mati, Mun. Lah lakar bunda miskin gawe kompor tok. Ya lakar nganggur tak kayu ngene iki. Sing bener ya diobong di mentok kono lho. Aduh. Kok iso sih kon Idin? Yo kono sing ngelongor. Lo nape tak mek ngelotor ngene uline. Aduh, lah nyelongor ya opo sih? Pedamu kan unine ono. Nape tak mate ngene ta uline. Yo, wae pedang ndek urip pitala, cek ono tengere. Yo dasmu yu, kayak tenger tempele ngene. Siapa yang takon? Kon gak betul kang gimana kang wedon ae, Mang. Rupane mang du PT, dengar pemain kang salewetan kono lho. Oh, iya wes Ul. Mari kira penggawean amben hati-hati meneh Ul. Jok nyelongor ae kon, nek mati sik nom. Mati ya nek sumet, lah urip maneh Adin. Oh, meweli nek kandhani gawe bengkene meh kon ku. Padha guyon Din. Lah wong sik urip ngono, Mun. Lah jere wis gak ono. Ya apa ya, Dik? Ceritane, Dik? Ya gara-gara adik kesayangane Riko iki, Kang. Mbok sampe koyo ngene. Wow, lah kon kapakno maneh ngono. Mbokku. Jangkrik kon iki. Kon kapakno jeng mbokku, Jeng. Aduh, tingkah iku lho Kang Mun. Wong mbok iki lara. Ya mbok takono dhewe ajeng. Gara-gara opo iki, Mang? Kon kapakno, Jeng. Aja ndrilek ae kon nek ditakoni. Aduh, wis aja ribut ae. Jar aku lek budal ndak budal ngono wis. Kamu lho, kono budal rono. Yo gak tak kapak-kapak, Kang. Mbak aku saking kaget. Aku ngomong lek kate rojo becak mul. Aduh, perkara mul bungkil maneh, Mun. Ayo. Kok abot temen sih kon, sampe kate rujukan sampe mbokku koyo ngono iku. Aduh, wis salah Kang. Mbok iki lara kan golekno tombo.
Kok iso tambah ribut iku lho. Jare Riko kok njauh kepastian winane. Kepastian ya kepastian, Jeng. Lah tapi sapa sing kate tanggung jawab? Lek mbokku wis kaya ngene, apa mul bongkil iku? Adi pendem arek mun. Oh, cocok rek saranmu. Tapi pendemen dhewe. Dudu mbok tapi Lah sapa sing dipendem? Wong mbok ya wis kepek-kepek ngono kok. Ya iku sing pantes. raimu. Wong tuwek sik urip pati kon pendem. Ya karan mul bongkil iku tak pendemen. Wah, yo sip iku Don. Ajeng terus tak layone. Wayu-wayu kakimu. Cangkemmu iku lho, Mun. Mbok iki nemen lah kok tambah guyon iku lho. Lho. Mbok, Ya apa iki Don? Aku budal gawe sana. maisan kakimu iku mbok kejang-kejang lho. Mbok. Kang. Mbok. Age wis cepetan aja kesuwen Riko golek omben-omben nang Kyai Maki kono lho. Age cepetan. Age ambek Dimun iki lho. Age mun. Oke, Papi. Yo sana budal Don. Kon meyae semaki aku tak golek lawone ae. Ambek kembang. Ayo wis. Iya, kembang api ku tuku sing akeh diblebet kon, buntel lawon terus disumet. Dicak golek omben-omben kok njok golek kembang bore barang. Kon kok Dadi tambah banteran. Udah lo. Masih aku, Mbok. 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 Mbok.